kelap-kelap katon. Oh, lho. Celuk kok celuk. Ya, piye? lah wingi munine piye? Pripun? Bumi gonjang-ganjing. Bumi gonjang-ganjing bahasa Indonesiane Gempa bumi. Nah, ya nek gempa kene. Iki horeg ganteng to. Iki nyapa wong kowe ngundang wong kocluk-kocluk iki. Pripun? Piye? Maksude ngene lho, Cuk. Piye to? Bumi gonjang-ganjing iki sulukan dalang ning wayang wong. Oh, alah, sakno gempa bumi kok ngene. Lah nggih lindu ya mesti horeg Pesertane, ganteng. oh. Wayang-wayange ya horeg. Ngene iki aku isin lho dingeti wong Jombang enek kok. Wayang wong petuk kabeh. Kok iso. Ayo. Ayo. Wayange omong-omongan. Ngoten. Omong-omongan. Wayang ki cakil karo Janaka ki nek petuk ning tengah dalan omong-omongan. Ya. Yo, nang omongan. Mandek tak takoni yo nang yo mandek yo nang yo Kualik goblok. Walik. Wayang kok bentone ra umum piye? Jenenge walik. Walik. Tambuh marang aku. Wali sapa? Mas. Kualik. Walik rene. Ngawur, walik. Wah, yo iso sedarah tinggi tenan aku kok. Walik barang Loh, mikir error. Nggih, pripun? Pun kuwalik wau. Heeh. Ya, sik. Cek. Sang ayo. Mandek. Tak takoni. Yo, Yo nang pripun? Abani sih. Oh, diabani. Yo, dah kene. nah. Mandek Gus, mandek tak takoni yo nang yo yo. Yo nang yo yo. Mandek tak takoni. Hup, iki ayu-ayu yo bento. Pripun? Maksude sing kuwalik cangkemmu lho. Cangkeme walik nganggo cangkem. Maksude kata-katane ya ampun kok gedhi aku. Oh, kata-katane. Kata-katane iki kuwalik. Ora wonge kok iso. Oh, kata-katane. Kata-katane tak kira kuwalik cangkem kowe. Ya ngene. Ngomong karo mbokmu dhewe lho. Lho kek ngomong karo mboke apa ne? Iki ndahne ya anake kaya ngono iki nek metune ndak yo jeradul. Oh, rasaku wis papat. Aku ki mikir. Mikir, aku ki buta cakil ki mikirku nek Islam nu pomo salat nu piye lah sujud ya. Wah, Gak yo nyewantol karpet. geger ke wong sak musolano nek. Lah piye? Ya cangkeme nyantol karpet. Kok iso kuramil sampai teko perkara cakil mangan karpet. Ya. Tujune saiki nek operasi sesar. Lah, Nggih. Wis tak bumpeti, Mas. iya. Ora metu cakil terus ora iso gawe Janaka kok ya. Ayo. Ayo. Manuk kok, Gus. Koclok, awet mbek mandek nang kono bukan mandek iki kon ndi. Wis mandek ket mau ning kono kok mandek iki lho. Iki piye to jane lho? Ayo. Manuk kok, Gus. Mandek bukan jaran mulan lidang kamu. Lha mbokmu iso ngendidang kamu, coba jenengmu. Mbokmu iso lali kowe. Iki mbokmu sing ngetokne kowe ngante jahitan 28. Mawak kok iso. Aja dieling-eling aku mare wedi robras ngono kae. Tenanan. Manuk kok, Gus. Mandek bukan jaran mulan lidang kamu. Kurang dhuwur. Tinting Mas, ngono, Mas. tintingane, Mas. Sak Tintingane, ya. Mandek ngono. Sak ngono, ayo. Mandek Gus. Apa kata jaran mulan lidang kamu? Aja cepet-cepet. Ya ora cethoke piye malahan. Mbokmu saiki budek. Aja cepet-cepet gak krungu. Wis ngerti make mentek-mentek kok ya wis bar nyusoni ya lumrah nek mentek-mentek. Mandek Gus. Mandek bukan jaran mulan lidang kamu, Gus. Sira tampuh kelawan aku ya bali. Sapa kang dadi pracik kamu? Ngendi dang kamu yakso? Luwak sasar bas kamu nyandak racik lan bangka, Gus. Rek bambang, Gus. Bedok banyak nyaluring, Gus.
Dedya kala banyak caluring banjur kowe sapa? Dedya kala banyak nyamper kok. Oh, jenenge wis ganti. Iki ra sing nomor 2, iki nomor 3. Iki anak cakil kabeh lho piye. Mulane aku wis tak bunteti. Untung lho rimahe gelem nang Jepang, upama gak kaya remuk malahan. Kok iso oh malah bacut ngene iki padune ning omah gak adang blas kene. Dadi sak omah digawa rene kabeh. Pangapunten lho iki sing kagungan kersa sing ngendi? Niki. Pak niki. Ah niki panganane akeh dulu lemu-lemu ngene. Ning sayange setunggal niki gremeng mawon gak dikai rokok ngene iki. Rokok dengkelmu anjlok kuwi aku. Nang gone digawe padakno ning warung. Nek enak ya ora apa-apa lho jane. Nggih, sik Ya Bos. ketutake kedheping netra anteping kalbu jumangkaing sukuku. Ora kono bacot paling Bos. Ora ana gawar gendeng kang bisa ngalang-alangi lakuku. Buta pating yo Bos. Endi butone endi? Butone endi? Buta terus telu kok kating jenggelek iki wong. Buta telu mune mupat. Wong pada sing di omah buta kok. Buta kating jenggelek telu lho. Ndas buta telu. Iso hitung-hitung ora. Enek buta telu kating jenggelek lah ngono. Ora buta kating jenggelek sakmono masa buta. Kae ora, kae isi-isi ning jerone alas. Ayo. Babu arep opo? Wani karo aku kan. Opo? Oh, dirokok kowe, mbokmu mbok tantang wani karo aku. Tapi jelas wani ae dadi kowe telu kaya ngene ora wani edan kok. Iki kok Dadi anake sing Auladen Solihin. Aduh, iki piye to, Le? Bukti anak iku. Ora, Auladen Solihin. Pakmu lho ora wani karo mbokmu. Wani pisan lho manakne ne. Lah Wis ngerti Bu dongane Ayo. mandi-mandine. ngesakno sing tamune saka Jombang ndang bras-bras. Nggih. Apa? Babu arep opo? Wani karo aku kan. Opo kang tak wedeni? Tabrak ora tok kan. Apa? Mara gagyo legane atiku yakso.
bojone wani penyanyi. Wos Gobyos playere budrek syukur Jo nganti laran terus playere pucet playere pucet playere pucet iya woi oh apa Gus sing katon
Oh, masuk. Ben rapopo anak. Saya. Sampai yo melo nyapa. Cek. Ora, sing di omah bareng ya melok sentruk-sentruk.